profesional. Oh iya dulu aku dewe ning kene. Ibar ya desamu dewe. Ya desaku ya desa aku. Iki aja karo dewe. Nyapa to? Aku mambengi bar pijet. Genakne boyok. Yo. Lek iki ora yo nganggur lek ku pijet. Lah lek kowe ben entuk kulih. Piye? Paranono. Siapa nih diparani? Tuan Pawon. Lah kok tenang Pawon iki nyapa? Jaluk kok kayu bakaran beli selomet. Baru ra ngono kene lek kene. Kayak buluran lebat. Ya sudah sampai coba baru lagi. Lah kayak kok baluran reo kadek. Hei. Bojone ning arep. Jilbaban kuwi. Walah ya Allah. Nek mama sampe ringi iki. Hei. Tapi hei lho, hei. Kalah karo guruku. Iki sing kan sik melu naturale wong Indonesia. Lambemu. Lambek ora. Iki ta bojone lurah kok padakne bojone Pak Geng. Hei. Tak dudu ibuku. Kan duwe ikan sing iso apa? Ngetuknya adat lah. Adat, simpel. Lah buku deh ini. Nyapa? Tuku jilbab. Jilbab. Ini lada lah. Lazada. Nah iya lada lah kok. Lah kok lada lah, Lazada kok lada lah. Lah tuku jilbab toh. Iya. Yeah. Kayak sosis. Ah, kan pengirannya biasanya pengen apa toh? Wah, yang gelebetan ya. Iya. Lah buku pengen rong puluh. Alah matanya pengen sisi. Cara ngeladuk ya kue. Kayak buku barang ya, tuman. Iya. Kok ini kemelelet buku ya? Ya itu kemelelet sama dempet jenis wis tak elek nih toh. Apa? Arep budal kondangan nih gonku. Ya ya. Ya Allah. Buan ini kok orang umum ya wong. Orang umum. Bro sak kota kok dinggo kabeh. Wah, mending ya nek pomo pernah ngono ra apa-apa cilik-cilik meriah sing kene iki. Ya ya ya. Lah basa sing kene diyedi kaya nyulung kodok. Bukan sih sore, nggak sih bengi. Iya. Kemang melati. Jadi ke melati. Sumpeng itu kayak. Sumpeng. Menyapik yang meriah. Terus, hei, kene hei, kene kemangi. Kemangi. Kene kemang kuri kalau sampai pecah. Beri juga enteng. Rayo kok mungkin bakal pecah lagi. Kowe iki ojo isi-isi anakmu lho. Apa desa ndak buri lho. Lah tak amoni, aja tuku jilbab ning ladalan iki mah. Lah tak ana. Lah wong ning ning kene iki wis dicepaki toko ati. Mare buku sing ana jurnal TikTok online iki lah, online. Mana toko ladalan. Lah sedang kok ladalan. Tapi kepentingan ini Pak Lurah iki luar biasa loh. Tapi iki dia mempunyai penyakit yang melekat. Benar. Lurah nek kok penyakit tenggi kok. Aja kok nek Pak, ora. Oh iki tenang ora dua nih Pak. Wae kok iso jeber kok iso gulung lagi. Guru kunci liwat iki apa jare? Mbak. Iki juru kunci to, nggih, juru kunci. Mbak kok. Lah nggih to. Meniko kalau mayite jenengan demo dateng niku lho. Lah lho lagi dhe penyakit melekat iki papat. Apa ae? Kutil. Kutil. Kurap, kurap. Kudis. Kudis. Kuman. Ini lurah di koprah menang gila. Hei loron ini lho kok. Ini tak ada ini wong Jawa. Wong Jawa kudus wong atas. Wih nyapa tak tapi lho Pak. Aku seger ku marasa. Ya ya. Ada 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 ada. Aku seger ku marasa. Ya baju ku main lu demo kape lu. Sopo-sopo nyapa. Ya ya. Mati lah di kowo. Nah ya bener. Ah. Kutel kadas kurap kuman kurap sih lo iya ya kurap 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 iya nek ketemuan kurap iya kudu rapi rapi anggurnya Mbak Lurah ini rapi juga lho jajarannya desa ini kudu rapi kapan berarti Mbak Lurah ini mengajarkan pada rakyat kudu sing rapi rapi ajine rogo sama busono ajine diring sama lati oke ajine awak sama tumindak oke rapi kudis kudis kudu disiplin baru lagi trainer disiplin kok mau upacara jam itu loh itu jam 8 baru lah sekol jadi orang lumrah itu lah kalau juga ngerti api ini nih matanya nyambi jadi marbot banget adab dan subuh nah. Terus kutil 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 lagi kudu teliti oh, iya. Teliti dalam sebuah anggaran nah, uang
rakyat keluar masuk ini kudu jelas jelas saiki balik desa sapi api saiki ngene rakyat ya api rakyat ya api baru lagi rakyat tepuk tangan buat Mbak Lurah sama ringe ya api lawa 100 kita kan Mbak Bae tak jaluk Kuman. Kudu kuat iman. Masya wonge sibuk rakyat, tapi wonge gak lali. Karo sendengane urip ya apa? Salat 5 waktu. Padahal Jumatan yang telat. Ya. Tepuk tangan buat juru kunci. Yo lu. Kalau mayitmu kalau demo enggak bener. Ya Pak. Halo. Iki masa biyen adil tetep joget to. Tetep joget. Ojo lali dongane desa kene iki desamu. Mugi-mugi desane semakin maju. Mugi-mugi rakyate makmur sedanten. Amin. Terus kepemimpinan kelurahan Mbah Samuri saged dados contoh kepemimpinan desa-desa lain. Sik. Golek ngono kabeh wong iso. Saiki Mbah Samsuri. Samuri. Samuri, kowe kudu iso ngartene kan awak dhewe ning kene gale mikir. Kudu spontan. Ya spontan spontan. Ngartene. Bosok. Aku mau bentuk tinggal. Aku sepelan dhewe malah rada ora lucu. Mbok ngono ki semayan dhisik. Main dasmu. Samuri, Samsu. Samuri. Oke. Salsa. Saben wayah tetep masyarakat sing ning pikirane Mbah Lurah. Oke. Mu. Mugia Mbah Lurah dados pemimpin ingkang amanah. Terus ingkang ngrumaketi masyarakate ora bedak-bedakne. Iki wong kedagelan iki. Ri. Kowe padhemu kowe rada pekok ta wingi ya. Pinter aku ta wingi. Ri, dina kelawan wingi ora kelio ngabekti utawa ngibadah marang Gusti Allah Pangeran. Mbak Lurah, sampe sakit apa Mbak ya? Nama kebelas apa ya? Nama kebelas. Larang lagi. Larang. Genti kok.